Bisnis apus-apus. Panglimbang 5 menit dina Minggu Pon tanggal 15 Februari tahun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 17 tekan ayat 37. Ing jaman modern iki, salah siji panggawean kang banget mepengini lan gampang nekakake dhuwit yaiku bisnis apus-apus. Mula akeh wong padha nindakake prakara iki. Ra berduli wong liya kapusan, ra berduli wong liya nandhang pituna, ra berduli wong liya nemu perkara, ra berduli kabungane ancik-ancik kasangsaraning liyan. Ra berduli tumindake nerak angger agama lan moral. Sing penting aku bati. Sing penting aku entuk duit. Sing penting aku bisa sugih. Saderma conto, sawetara wektu kepungkur nate viral video Romo Kardinal Ignatius Suharyo kang paring pitutur perkara dana bantuan DAP kanggo umat Timor Timur. Kamangka asline video mau ngemot pitutur rohani marang wong enom Katolik ing Tomohon. Ora ana gandeng cenenge karo perkara dhuwit lan sak pituruti. Waosan dina iki ngemot wigatine para pendherek dalam Gusti Yesus mligine sarta umat manungsa sumrambahe ngrasuk urip jujur. Gusti Yesus paring pakon para pendherek dalam Gusti dadi agen-agen kejujuran. Nanging aku kandha marang kowe, aja pisan-pisan nibakake sumpah, mbuh demi swarga, awit swarga mono damparing Allah, utawa demi bumi, awit bumi mono landhesan tumapaking suku dalem Allah, utawa demi Yerusalem, merga Yerusalem mono kutha raja agung. Aja uga kowe sumpah demi sirahmu, awit kowe ora duwe kuwasa mutihake lan ngirengake rambutmu. Menawa iya, kandha iya, menawa ora, kandha ora. Telung perkara katandhesake Gusti Yesus. Sepisan manungsa kaelingake mring panggraing Allah kang kejaba maha kuwasa nanging uga maha tresna lan maha becik. Panjenengane ora ngersakake umat dalem padha tumindak apus-apus. Tindak apus-apus cengkah karo rancangan dalem Allah kang ngersakake umat dalem becik kahanani. Sapa kang apus-apus mesti bakal kena sapu denda. Kapindho, manungsa kudu kandha apa anane. Kandha apa anane nuduhake katulusan lan kamurnianing ati. Kanthi mengkono, manungsa urip selaras karo kersa dalem Gusti sarta ngrawuhake Allah ing bumi. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 5 ayat 8. Katelu, manungsa ora dikeparengake ngetut panemu lan krenaing piyala. Saka piyala timbul sikap mencela-menceli, leda-lidi, lelamisan, dura sembodo lan sak pituruti. Saka piyala timbul cerah kang nuwuhake bubrah. Rikala manungsa tumindak apus krama, dheweke nyebar maneka kadurjanan. Memungsuan, ngilangake kapercayan, mecah geguyuban lan sak pituruti. Sewalike, rikala wong urip jujur, dheweke bakal nekakake katentreman, mikuwat kapitayan sarta mikukuh geguyuban. Para setresna alam kinasih, sapa wae kalebu para pendherek dalam Gusti bisa tiba ing tindak apus-apus. Cilakane asring wong ora sadar menawa tumindake mujudake sawijining tindak apus-apus. Apus-apus mono ora amung winates ing wicara kang migunakake tutuk. Kanthi driji kang kapigunakake kanggo mejet touch komputer utawa tombol HP, sapa wae bisa tumindak apus-apus lan nyebarake tindak apus-apus. Kanthi mengkono, dheweke wis dadi kerandai setan. Prayoga dieling menawa tindak apus-apus ora laras karo karsa dalem Gusti. Prayoga dieling menawa tindak apus-apus mono cengkah karo pageran tresna tintresnan.
Sapa kang seneng apus-apus dimareni. Sapa kang seneng nyebarake warta apus-apus dilereni. Suwalike, prayoga teliti sadurunge nyebarake sawijining kabar utawa berita. Para pendherek dalem Gusti tinimbalan martakake kabar kabungan, dudu kabar kabohongan. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.